Vista, ora neko-neko. Oi, Lulu. Ayo so. Jolali nyumbang lo ya. Ya. Klambi itu kok kayak ngantene. Sing seragam ora anu lo ya, sumbangan lo ya. Sing seragam, ya mesti. Rewang. Apa nasi ngisor-ngisor itu? Oh, badi ketapi. Ngisor aku seragam. Ngisor, apa? Wong rewang tukang rodes, tukang akan diselok seragaman tuh kok kayak ngantene. Iya dah. Anyar. Anyar meneh, ngono kayak nyumbangnya umur 50 itu. Klambi ini tau ini 75 lo bos. Mangan ini peng telu, yo kurang piye? Rewang orang, ngono cek, burung rokok pindo, GP lu lumayan 20.000 bro, pindo 40. Ngono mentolo 75. Ngono mentolo nyumbang mek 50. Dan bangetan, ngono disel dipateni bos yang bujan, ya Allah Gusti. Lah aku ngono tenan Mas Surene, ngene iki mending ora tak undang doan. Ayo langsung ke. Apa? Orang ngenteni keluargane. Piye, usul apa? Ora jaluk Joko ora teko, gareng ya yo arep nyapo kowe, ya kan? Angel kan dadi. Ngejar lho. Aku menang nih. Ayo lanjut ke. Jawaban lah, ora iso jawab. Saurono. Ayo. Saya ngerti bahasa iki mure bes tok ya. Ayo. Terus nih. Terus ke. Golek pangan lek lek. Sak dermo nunut lho lek. Iya. Ayo nunut urip. Pes nuwun janjane kowe no yenti Yep.
sing eling dhewe. Bener cak kandang orang eh